Ing bengi lan Narotama Bapak arep ngandharake bab yen cara sangkan paraning dumadi lungguhing dumadi lan sampurnaning dumadi. Mula ulang duruk Kanjeng Rama kuwi mumpuni bab jane gaib ku rak mung 5 ta. Ning kuwi mumpuni. Siji sing aran loro asma, 3 mijil, 4 paweling, 5 papat kuwi mestine singkir. Singkir 5 nanging sing dienggo biasane kuwi 4 paweling. Dadi paweling kuwi dianggo nang nomor 4. Apa to sejatine paweling? Dadi sejatine yo gawat sebab kuwi upama wong arep ora ana. Kuwi mesti ninggal weling karo putra-putra kuwi. Nah, mula paweling kuwi kaya-kaya tinggal weling. Jadi paweling kuwi sejatine isine sing cetha kuwi sangkan parah. Mula-mulane dumadine manungsa ning jagat raya iki tak andharake genya kok kaya ngono. Kuwi saiki tak ucap sing siji loro telu telonono siji sakti loro dadi telu pandhita siji wahyu loro gratraina telu rejeki tegese siji sadurunge aku lan kowe ana ing jagat iki sing ana dingin kuwi mung bapa loro tegese bapa duwe sir biyung ya duwe sir dadi bapa siji sir siji dadi wujuding loro telu telonono jangkeping telu anjur dadi siji telonono kuntelan kae ana siji sakti tegese lamun bapa ora sakti sakti kuwi Tugu Pahlawan kuwi berdiri tegak. Loro dadi simbok ya setuju ndadeni. Telu pandhita, mula pandhita kuwi saka tembung nggone tumingkak wadi mau papane ditata. Tegese ora sak nggon-nggon ngono. Siji wahyu nuju sucining bengi simbok tumang nampa mimpi. Aku ki mau bengi iki kok ngimpi rumangsaku ngurungi pitik. Lah kuwi wahyu. Tanda bukti yang simbok kuwi arep ngarbine ngono. Kuwi wahyu. Loro gratrahina. Merga wahyu kuwi mau gak bakal gawe padhang. Sebab kepiye to nelangsane manungsa sing ora kagungan momongan. Kaya-kaya peteng jagat. Nek wis entuk momongan, lah kuwi dadi padhang mulate kakung lan putri sing padha bebrayan ku. Kuwi gratrahina. Telu rejeki. Rejeki sebab anakku sejatine dudu duweke. Dudu duweke bapa lan biyung. Kuwi mung minangka kancaning urip. Sebab sing kagungan kuwi ya padha karo bapa biyung. Ya mung Gusti ingkang mungku. Mula bareng
Jan-jane sing lair dingin kuwi sapa? Ya kuwi sing diarani kawah. Sakwise kawah si getih. Sakwise si getih banjur bayine disurung dening si ari-ari kuwi adine. Nah, bareng wis pirang dina ana njaba si jabang bayi pupak puser. Kuwi pupak puser. Dadi ketokne puser kuwi kadang sing nomor 4. Ngono, dulure si bayi sing nomor 4. Mula ana unen-unen sedulur 4 kelima nyata. Sedulur mau sing 4 kuwi siji kawah, loro getih, sing kelima nyata kuwi si raga kuwi si bayine. Anjur sing nomor 4 wujude si ari-ari, nomor 5 wujude ketuan. Jadi sedulur 4 kelima nyata. Nanging jabang bayine dhewe kuwi kuwi asal dumadine saka nek didelok perangane ya ming ana 4 siji sari bumi sing loro sari banyu sing telu sari angin sing 4 sari geni. Coba sing sari bumi coba nek ragamu kuwi kok klorot-klorot ngono ae keplorot. Lurut-lurut tak metu ya abunya bolete. Kuwi rak sarine. Iki kaya ngomong jur kringete kaya ngene iki drewesan. Lagi sarine banyu. Lah sing mlebu metu sing disedot dening irung iki kuwi sing kari sarine angin. Demen ragane rasa panas. Kuwi sarine nggen. Dadi kejaba sedulur 4 sing arep mau tak kandhake ana meneh 4 ya kuwi sing asale dumadi sing saka sari-sari. Dadi sarine bumi kuwi kathah Bantala Jati sari banyu. Tirta Jati sarine angin Maruta Jati. Sarine geni Dahana Jati. Ing ngisor kuwi ana sing nyangga si bayi. Kuwi sing diarani sangga. Sangga. Nah, sing tengah sing aran Retna Tumblak, sing dhuwur Mega. Dadi nek 4 karo 4 wis 8 diimbuhi 3 11. Yo sing siji sing wujude padha karo kowe. Kuwi Pangeran Jati. Nah, dadi pribadimu. Mula sedulur kuwi cacahe 12. Kuwi sing ana raga. Ana coba ana raga. Lah sedulur 12 kuwi mau kae sing wujude raga iki lan sak kiwa tengene lan sak mbure utawa ngesore kuwi wujude manungsa. Mula manungsa jati monggo ing sadurunge manungsa kuwi mangkae ana rasa. Dadi rasa kuwi amor karo manungsa. Lah monggo sing jero saya. Direne manungsa kuwi ya wujuding jasmani lan rohani utawa lahir lan batin. Yen jasmani wujuding raga ya manungsa jere kuwi. Lah saiki rohani sing ana perangan jero
Siji sing diarani urip ya sukma jati. Sing loro sing padha karo kowe. Sing nek kowe nuju adus kramas, kramasi badan roh ing lapi. Badan roh ing lapi kuwi sejatine nek ora kuwi ora bakal bisa ngramasi, bisa resik lan suci jero. Sebab kuwi pangeran jati lan manungsa jati. Jadi telu manungsa kuwi siji sukma jati, loro pangeran jati, manungsa jati. Lah mangko nek wis padha titiwanci mongko wis titiwanci tak upamakake manuk kuwi mawa saka susuk. Banjur si manuk mau dikurung dening manungsa. Mulyaning mulya yen manuk mau bisa sok ongak-ongak njabaning kurungan. Syukur-syukur bisa mawas. Bisa ngeling-eling lan goleki. Mbok menawa kurungan kemang bisa mengok lawangi. Si manuk mabur. Sambang marang susuwe. Ning rehning kurungan mau isih sentosa. Dadi manuk bali meneh. Mlebu ing kurungan. Nah saiki sak mangsa kurungan mau ngamuk wis rusak. Tak upamakne manuk mau mabur saka sangkare, saka kurungane, aja nganti manuk mau banjur kleleran. Gawe susuk sak nggon-nggon. Yen bisa bali marang susuwe lawas. Sing wiwedek semono wis disediani lan wis dinggoni. Lah ana sing diarani. Wis bali marang mula-mulane. Rene manungsa iku asale ya ora ana, bali marang ora ana. Bali marang mula-mulane. Bali marang susuwe lawas. Mula Narutama iki siji loro tak jlentreh. Lah saiki sak mangsa-mangsa Bali mestine rak njur padha pegat tresna to. Kuwi mau ana sedulur sing dadi manungsa jatine karo pangeran jatine lan sukma jatine. Lak njur padha pisah-pisahan pegat tresna. Nang sakjroning pegat tresna mestine yen ora nganti yen durung didunungake banjur padha pasulayan. Tegese nggone pasulayan. Kadangku Pangeran Jati lan Sukma Jati. Kok kaya-kaya kowe iki gawe enakmu dhewe. Nalika kowe isih ana ing alam dunya ning jagat raya iki. Ing ngendi bae kowe tansah bareng aku.
Udan sing dedindil kodanan klebus kuwi aku. Panas. Sing kepanasan kuwi aku. Ngalami rubeda sing kaya ngapa wae. Aku. Saiki bareng wis titi wanci. Kok kowe banjur arep ninggal aku. Apa kaya ngono kuwi patut? Ngene iki. Kowe tak dunungake. Manungsa jati. Wujudmu raga. Sing asale saka sari-sari kuwi. Mula tak jaluk kowe ya bisa bali marang papanmu dhewe-dhewe. Tegese bali ing papan sing sakmestine dadi darbekmu lan hakmu. Dadi Bantala Jati kowe manjing ing bumi jagat raya iki. Tirta Jati manjinga ing sumbering warik. Isih manunggal kowe karo si Bantala Jati. Amung Maruta Jati. Papanmu bungkus karo sedulurmu kuwi. Ing sak dhuwurmu lapisan ing dhuwur kuwi papane kadang Usidah Jati. Kaya-kaya jelas ya. Apa sing tak kandhake. Mula mengko kowe enggal bali mapana ing papanmu dhewe-dhewe. Lah kula sekawan iki kuwi dene kowe sing asale saka Kawah sing jenengmu Tirtanata. Sing asale saka Getih sing jenengmu Tirtakara. Lan sing asalmu saka Aryar. Sing aranmu Purbangkara lan ketokane Puser Sibangka. Tugasmu reh ning kowe dumadi ing jagat. Wis pinaringan Purba Wasesa. Yen tugas pokokmu, pegaweanmu, penggaotamu kuwi mung nuntun marang sedulurmu sing wujud raga kuwi. Kejaba nuntun kowe weweh pengarahan. Kowe njaga keslametane. Lan kowe njaga padanging laku siraga. Ya padang lahir lan batin. Kuwi tugasmu. Mula kowe ora bisa pisah karo sedulurmu sing manungsa jati kuwi. Mula gaweanmu kowe bali ing kubur. Kowe ngreksa kubur kae. Ing kono. Engko ana tegese pangerten-pangerten. Sesaji-sesaji sing dipadha caosake marang kowe kabeh. Ing kono ana
pinuju geblake dislameti kuwi ora kanggo kowe. Eneng 3 dinane, eneng 7 dinane, eneng 40 dinane, eneng 100 dinane, ana pendak sepisan pendak loro nganti tekan 1000-ne. Tur wayah-wayah dina becik isih kowe nampa sesaji sing wujude ganda arum lan sekar. Nah kuwi bagekmu kuwi pinangka pituwasing nggonmu ngreksa sakjroné sing raganing jagat raya. Yen aku kok ora kok urip ing kono kowe pulo. Dadya karo siji dadya karo si rasa jati. Rasa jati kowe manunggal. Dadi siji mapan ing kubur. Dunung kabeh dulurku. Dadi aja nganti tumpang sok. Sakwise titi mangsa iki mengko sedhela meneh. Aku kabeh banjur padha sewang-sewangan. Bali ing papane dhewe-dhewe. Lungguh ing papane dhewe-dhewe. Papane sedulurku si Pangeran Jati. Pangeran Jati ki apa? Pangeran Jati kuwi nek ning Pulang Buru Ramani Satriyamu kuwi. Nah, kuwi papane ngalam langgeng. Engko sing alame ora padang ora petok. Dadi alame iki kaya dene yen kowe mimpi kaya alam padang bulan to nek ngimpen kae. Mulane baline si Pangeran Jati yo mapan ing planet burung bulan. Saka Jati Bali manunggal. Manunggal marang sumbere. Nek cara wayang. Sukma Jati kuwi kaya-kaya Sang Hyang Wenang. Sebab kan duwe purba wasesa tumraping siraga iki. Manunggal dadi siji karo Sang Hyang Tunggal. Ana dadi si urip bali marang sumbering urip. Nah sumbering urip kuwi apa maneh si urip kaya dene ming setetes banyu. Sumbering banyu kuwi ra ya banyu to. Nah kaya ing kono sejatine ora ana bedane. Dadi padha ya sumber lan percikane ning sejatine wujude padha. Nah dadi tak rasa siji-siji nggonku ndunungake. Sing diarani sangkan paraning dumati. Mula-mulane kowe digawe nganti wujud. Lungguhing dumati nglungguhake siji lan sijine bali marang papane dhewe-dhewe. Aja nganti tumpang sok. Sampurnaning dumati lamun wis padha lungguh ing papane niku bali marang mula-mulane ateges kuwi sampurna. Ngono. Dadi utama ning kowe tak anggap
sing tak tuntun sing ragil. Bab kowe sing keri dhewe mbok menawa mengko yen aku wis ora pareng ngendikan kabeh. Kena tinggalane swara sing kok lebokke kaset iki kena kanggo pengeling-elingmu. Sebab kuwi dudu warisan tinggalane wong mati. Aku ya tinggalane wong urip sebab sing guneman kuwi isih urip kok. Ngono. Sebab dawuh Kanjeng Rama. Ulang puruk Kanjeng Rama kuwi ora kena ditulis lan ora kena dibukune. Lan ora kena dibukune. Kudune ya mung diucapke. Sing ngucapke ya wong urip, sing nampa wong urip. Mula kuwi besok aja nganti ulang puruk ing Nusantara tinggalaning para waris nenek moyange dhewe munah saka jagat Nusantara iki kena iki kok simpen kena kanggo ular-ular kena kanggo peling wektune isih akeh di kejaba aku ncritakake sangkan paraning itu. Saiki sing perlu sinau apa awakmu sirahmu kuwi sinau kowe ngawula wong ngawula kuwi kudune piye to sepisan kowe kudu bisa tresna karo sing kok kawulane sing kok kawulane kuwi sapa namung Gusti sing ping pindho kowe kudu patuh marang sing kok kawulane aja nganti nglanggar mula yen nglanggar tegese kowe patuh ora patuh kowe kelingan ora ning kunci baik sing akhir kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput wong patuh kuwi ora nganti luput ya ora gelem nglanggar mula aja nganti tumindak luput ora kok lupute liyang sing kudu disirnakake luputmu dhewe kudu sirna saka anggammu aku jenenge Pak coba kowe Pak kowe wedi yo aja pisan-pisan kowe mengsun sebab manungsa kuwi ora bisa apa-apa tak kandhani sing bisa kuwi ya mung Gusti sesembahanmu kuwi sing bisa sing diarani maha segala-galanya aja nganti kowe rumangsa bisa aja nganti kowe ngrumangsani sok iso ning kono kowe wedi dadi yen kowe wis bisa terus bisa patuh lan bisa wedi karo sesembahanmu kuwi jenenge kowe manungsa kang iman dadi sing diarani manungsa iman kuwi sejatine ya mung kuwi
wis nesep. Mula sing kenceng nggonmu gondelan. Aja nganti tunggang serambut. Sing kenceng nggonmu gejeran. Gusti sesembah. Arep ben besok titi mongso. Kowe bisa serah terima kanthi gamblang. Kanthi urut. Ora ana sing rendet-rendeti. Kuwi sing kudu dilatih. Sebab mergo latihan suwi-suwi dadi wasis. Wasis ing samubarang kalir. Sebab Rama kuwi jane piye? Duwe kekudangan tumraping para putra-putrane. Putra-putraku para satriya lan lamun jeneng sira wis bisa berbudi bawa leksana. Kuwi araning satriya sejati ya sejatining satriya. Nah kuwi nyata-nyata sira putrane ingsun. Nah kuwi kekudangan. Suwun. Kuwi panyuwunku muga-muga para kadang sing padha mirengke tuntunanku bisa dadi satriya sejatining satriya. Bisa laku berbudi bawa leksana. Dadi satriya kang utama kang bisa diakoni dening ramane nek kuwi putrane. Dadi ora satriyane sing ngaku kuwi ramaku ning ramane ngakoni kuwi putraku. Ngerti ta bedane? Kowe ora ngaku ning jane kowe diakoni. Kuwi beda lho kuwi. Bedane mestine kowe bisa ngrasake. Mula rening babaran jebuk pungkasan itu. Kandha kuwi mau bab sing tak critakake ngarep kaya ta maweli sejatine sing isi ning sampeyan. Nah, aku ning paweling kuwi mang kepriye? Paweling iki dilakoni kuwi mangsa nglakoni wong paweling kuwi ana ing taman Langen Suka. Taman Langen Suka kuwi nek cara liyane mbok menawa sing diarani Taman Firdaus. Wah nang kono kuwi nggih banget, apik banget. Seneng isine. Ajan-jane kuwi apa to? Taman kuwi mau Taman Langen Suka kuwi jeneng jane apa kuwi? Ya kuwi turonmu kae. Ning peturonmu kuwi ya kuwi Taman Firdaus. Nyatane nek kowe sakloron padha ning kono padha Langen Suka. Ora rumangsane nek nggo utang.
Ora rumangsani nek digubel anak. Kabeh lali anane mung seneng sih pinasihan. Anane mung tresno andresnani. Sebab jalaran tresno andresnani kuwi wujude bisa mahanani. Mula manungsa kang bisa tresno andresnani marang sesamaning dumadi kuwi bakal kinepung dulur, kinepung sedulur, mulyane mulya manungsa kang kinepung dening dulur, dening sesamane. Beda mulyaning mulya manungsa kang kagungan lan ngagem si kuwi. Gusti ingkang Maha Suci kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci Serola datola sipatola kula sejatining satriya nyuwun wicaksana nyuwun pangwasa kangge tumindak ing satriya sejati kula nyuwun kangge anyirnake tumindak ingkang luput krasa kaya digugah. Rumangsani kowe satriya apa ora? Kowe kudune puas. Sebab sliramu wis kagungan. Kang sinebut kunci kowe mau. Sebab kunci kuwi anane luwih dhisik. Sakwise ana kunci. Mulagi lahir si bayi kuwi ngono. Lahiring si jabang bayi manjingi Gusti Kang Maha Suci. Mula kunci kuwi Purwa dadi kang kawitan. Mula eling-eling. Najan kunci ku wujude nunen-nunen termeng petang ukara. Nanging najan ta wujude sepele kaya kono nanging kuwi gawate kliwat-kliwat. Kuwi gawate kliwat-kliwat. Mula sing primpen genu sing patuh marang apa sing kok ucapake sing tresna lan wedi karo tumindak ingkang luput. Jelas ta nek kuwi sejatine kabeh kumang ming jalaran laku manungsa kang manungsa kang nglakoni isine ku kunci.
Lah, tak rasa. Sadurunge iki engko tak tok aku ki isih ana unek-unek. Dadi besok menawa wis bisa lan wis ngerti Pening biyen ya wis tau tak critake bab lungguhing kunci kuwi. Bab lungguhing kunci kuwi lah wis tak critake nang. Mula kuwi kudu kok patuh. Kudu kok tresnani kunci kuwi ya kudu kok wedeni sebab isine sing kudu kok wedeni. Coba kunci. Ning kono ana asma. Asma kuwi mapane ing rasamu dhewe. Sebab asma kuwi lungguhing Gusti. Papan palungguhaning Gustimu dadi kowe sing cedhak dhewe karo Gusti. Ya mung rasamu. Mula rasa kuwi tugase dadi penghubung. Rasa bisa nerusake marang siraga lan rasa bisa nerusake marang Gusti ingkang mula kudu bisa sinau nyedak terus menerus karo rasane mudharasa nganut rasa lan ati. Tapi bisa kowe cedhak karo Gusti sesembahan. Mula yang bisa cedhak kowe bakal ditresnani. Nah, tarasa cukup kapunggul ya semene wae dhisik. Goyang. Tak terus hati. Sound gue ditampa. Berani.